Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi walissafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walikaramati illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Khairil maghdubi 'alaihim. Walad-dallin. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana sa'uba wa qabba ila lit'arafu bi isan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu fasihu lisan. Allahumma salli wa sallim ala nabi akhirul zaman wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu khairul umam. Imamil muttaqin, sayyidil ghuril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Isu'alana wali walidina wal awladina wa jiranina wa masyaihina wa man asalla wa asahum wa kulladana bidu'il khari wa ziyarah. Assalamu alayka ya sultana anbiya wal mursalin. Qullu subhanaka la ilma lana ila ma'alamtana innaka adal alimul hakim. Sarang la khawla wa la quwata illa billahil aliyyil adim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin. Donga nggih, deleng-eleng nek kan donga asane langsung asane ngangkat kok ngantong. Bahasane ora gaul. Asane ngantong nggih mboten napa-napa. Niki lambang nyuwun nggih Bu nggih. Muga-muga dongane ijabah Allahumma. Terus mangke nek pun rampung donga, astane disapaken gen rai, ngoten nggih. Ning raine kiyambak nggih. Ampun raine jejere sugeng kok ijabah alhamdulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul'udata min lisani yafqahu qawli. Allahumma taf'allah hikmataka wangsur ala rahmataka wattakirni manasayatu yadal jalali wal ikram. Qulallahu ta'ala fil kitabil karim. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah ila hirihi sadaqallahu al-adim. Amma ba'd. Khadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai, ing rawuh wonten ing siang niki, muga rawuh kula panjenengan sami sareng-sareng lenggah wonten ing mriki. Nggo kula diwangi nggih, kersane jenengan mboten napa ngantuk nyaut kula nggih, jenengan gerek nambahi i ngoten nggih. Ikhlas nggih Bu nggih. Ikhlas nggih. Estu mantep, yakin, wani sugih. Wani mesti wani. Pun sing jawab muga-muga berkah Allah ma. Sing ora jawab muga-muga ora uman senek. Umpun telas, aja boleh kemaruk ya. Pun sing rawuh teng mriki, niate ngaji, ketemu santri, kumpul kiai, bubare senajan nganti setengah siji, ning muga seneke isi roti. Muga kundur saking mriki iso didik putra lan putri rino kelawan wengi sregep salat ngaji ora mung nonton. Oh ngoten nggih, sebule cerdas mriki nggih. Oh mriki nggih ngoten.
Katah lari sing senenge mirsani TV. Nggih. Oh, berarti gen kula bibite saking mriki nggih. Sugeng kula hidayah. Alhamdulillah. Allahumma sedaya para rawuh, para sepuh, aji sepuh ingkang rawuh nindakaken dawuh, ninggalaken ewuh, mugi ndadosaken tuwuh dhateng inantapani kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin ya rabbal. Minggahipun dumateng pangemban dalah pangembating projo pangayoming para kawula gamuga kula panjenengan sedaya ingkang rawuh siang menika pikantuk ngamal mulya bejo wonten ing donya binjang muga kempal nggoning suwar. Allahumma Allahumma amin ya rabbal. Nuwun inggih pangarsanipun Bapak Kad Des yang orangnya beres, masyarakatnya sukses, insyaallah kadesnya is the best, baik gaul best. Alhamdulillah, ugi mandhape Bapak Kaur sing ahli syukur, rezekine semulur, anak bojone gampang diatur, senajan teng mriki daharin lem, ora apa-apa. Sing penting isi golongan makmur. Kita ingat umur kita semakin undur, uban kita semakin bertabur kok tambah. Ya ora gaduk maning rikalah. Aja gawe parikan dhewek. Pokoke tekan buri tetep ur masa tambah ya ora gaduk. Uban semakin bertabur, nek wis tuwa anane gari kukur-kukur nang dhuwur kasur, kuwi tandhane kah membel buku bur pada nusul Kiai Gus. Ya. Lah wong NU ya nusul Kiai Gus Dur nggih Bu nggih. Ya muga-muga berkah Allahumma. Allahumma. Ugi mboten supe mandhape Bapak Kadus sing ora tau. Masyaallah. Warga kurang ajar pancen. Maksude kula Pak Kadus niki wong sing kurang ajar iki warga nerika niki. Maksude kula Pak Kadus sing ora tau ninggal barang bagus, ora tau adus. Muga-muga Pak Kadus tambah bagus tambah sae Allahumma. Amin ya rabbal berkah dunya lan alhamdulillah. Lanugi dumateng sedaya para pilenggah Bapak Haji Ibu Hajah kula tingali sing rawuh kathah teng mriki sami lenggah niati ibadah muga kundur pikantuk krana berkat tak sunaken muga kundure rezekine tambah panene kathah anake kathah napa kalih. Oh kathah nggih mboten napa-napa sebeting saleh lan saleha diperintah ora mbantah wong tua atine bu. Alhamdulillah rezeki sing kathah halal tur barokah iso kangge kula wentah putra wayah nangke dosowan Mekah Madinah kaya sing agi cram kundure dadi haji lan hajah kok kundur duite isih turah kenanggo dandani bocah walah umah mesti dipikir ika umah nggih penting nggih tapi bocah kan lebih penting men bocah soleh lan saleh. Amin Allahumma amin ya rabbal muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat ansor fatayat sahabat sahabat banser ingkang derek mangyu bagi wonten ing kesempatan menika muga kita dalem kantor ridha bejo mulya dunya bincang kembal gene swarga. Allahumma nuwun inggih pangasipun Bapak mantan kepala desa ingkang sampun sesarengan derek mangayu bagya derek bekto desa kula panjenengan sedaya muga-muga tansah dados desa ingkang tambah berkah tambah maju. Amin ya rabbal amin ya rabbal. Lan mboten sepi dumateng grup sini selawat ingkang sareng-sareng mau selawat muga bincang pikantuk syafaat Allahumma. Tak lupa segenap panitia penyelenggara yang menabrak kesempatan yang berbahagia mengundang pribadi diri saya untuk datang dan bicara. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan nanti bisa diterima. Kita pulang dari majelis ini jadi orang-orang yang takwa. Insya Allah akan selamat dunia dan akhiratnya. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Kula monggo pinanggih wonten ing kesempatan menika kranten warga masyarakat dalah panitia ngawontenaken pangosan dalam rangka wiyosan dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Bila syukuri moga saran-saran kelantan izinipun Allah Subhanahu wa taala kita waget inangih kanthi boten pambengan satunggal punapa. Syukur sareng kadherekan kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu. Ibu. Ibu. Kemayune. Nek dundang bapak nggih ngoten. Allah nanti kepengin. Engko aku krungu pas lagi liwat dundang karo bapak e, "Mak, apa?" Bu, jenengan tajak mau sandalah bola-bali ikhlas mboten? Ikhlas mboten? Pun ngertos maksude napa dereng? Pun ngertos maksude napa dereng? Nggih kepengin ngertos? Kepengin banget napa kepengin mawon? Banget. Mau tahu? Mau tahu? Ah, kepo. Bu, alhamdulillah yang pertama kita syukur kali nikmati Gusti. Alhamdulillah yang kali juga kalau syukur ditambah nikmati kali Allah Subhanahu. Kalau ngendikane Gusti ning gone Quran, sapa sing syukur ditambah nikmat, sing kufur bakal nampa laknat. Naudzubillah min. Mulane ki sing rawuh ahli jamaah niki sedaya, muga-muga padha termasuk sing ahli syukur, ahli tafakur men ditambah nikmati kali Gusti Kang Maha Luhur. Allahumma. Ning bareng jaman makmur akeh wong kufur. Nggih. Nggih. Akeh wong kufur, panene akeh isih kufur. Kurang. Aduh mereka kalah. Duitnya akeh isiku kurang ya. Mula disyukuri kersane ditambah alhamdulillah. Kula kelingan siir kan wonten. Jaman makmur akeh wong kang padha kufur. Jenengan nyaut. Ngalot temen sing kan namburi malah ngomong aja disauri ini gelis bubar pelecehan rika bu nyaut ur ngotong nggih pak nggih nggih sing moni muga-muga berkah Allahumma. Jaman makmur ake wong kang padha kufur ya di lagu masa nang kupingnya nyengkal pakai lagu, pakai seni gitu ya. Dengan seni indah, betul? Semua dengan seni indah. Tadi baca Quran dengan seni indah, betul? Baca selawat dengan lagu juga enak, betul? Pengadhan nang musala nang masjid mriki nggih dilagu nggih. Mriki adane dilagu mboten? Dilagu wong pas kula liwat agiatan nggih adane sae pundi mriki? Kali kutra agiatan dan adane apik mbok sing adane sapa? Adane seru banter ngorong-ngorong. Masa adzan meneng bayang orang-orang lah. Gila bangki, adzannya saya. Allah Akbar Allah Akbar. Kali kuda. Kepala kiai, sebule saya gitu bangki. Hayya 'ala sholah. Adzan ngoten nggih. Nggih. Adzan kan dilagu nggih. Jenengan pun ati mireng ana apa adzan ora dilagu. Ya nang kuping yang kal jajal adzan banter. Allahu Akbar Allahu Akbar. Lah sing pan mangkat sapa? Hayya 'ala shalah ya shalah. Nang kuping yang kal gila monggo. Adzan jadi dilagu ning lagune kan teratur nggih. Ora diganti-ganti lagu koplo. Dupeh wong nom lagune koplo lah yang alamat. Adane apik banter ning lagu koplo. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Rusak, Bro. Semoga engko semangat alhamdulillah. Allahumma pun urmawon nggih. Jaman makmur akeh wong kang padha kufur. Ngalor ngidul tumindake sarwa nganggur. Pakai pitch control ya, pakai pitch control. Lah itu ya. Kelantur-lantur uripe angel diat.
matur. Mbok ayo syukur marang Gusti Kang Maha Luhur. Selawat nggih sareng. Allahumma sholli sayyidina sayyidina wa maulana Muhammadin. Bismillahi sholat na'imata ila wa mimul ilahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Niki wong pun siang pun jam 11 gawe no langgam sholawat campur campur ngaji campur sahur. Kali kuda. Campur santri. Tahu kado koral di kabanjen kah? Buka krono campur santri udah pengerti. Rino kelawan mungkin tasan di depan Gusti Kang Murbin mati. Alhamdulillah. Allahumma. Hamdalah ping tiga kita sing rawuh isih duwe dosa muga-muga di ngapura Allahumma. Allahumma karena manungsa sing nang alam dunya kabeh duwe dosa ora lanang ora tua ora sugih ora wetan ora elor ora ngisor ora gedhe ora gedhe. Iki nuwun sewu jenengan kok matur cilik mirsani kula jenengan. Jenengan nyek kali kula. Nuwun sewu Mbah Manten wau sing nembe pirsa kula gi mlampah saking mriki mriki nggih wonten sing krasani kula mireng. Lagi munggah anamoni, iya wonge cilik sama mau. Pelecehan rika. Nyung ngerti akeh sumpah ora mangkat yakin. Nyung atine lara. Wong lagi munggah kepong wonge cilik. Mboten usah dipesale dedeg piat dege nggih. Cilik wonge sembene gedhe. Weh. Malah barang iki Mas. Ya manfaat kok barang. Dadi manfaat alhamdulillah. Manfaat dunya lan kabeh duwe dosa, sing lanang duwe dosa, sing wadon ramane. Ebiyune. Ertine. Erwene kaduse carike kadase mantene ya kabeh duwe dosa tanpa kecuali muride duwe dosa gurune santrine kiyaine dosa maksude kak kiai sing mendi wong kiai pirang-pirang niko-niko ora apa-apa sementing kata dosa di ngapura. Allahumma Allahumma kullu bani adama khata'un wa hurul khata'in adawabun kullu bani saben-saben anadun Nabi Adam yoke saben-saben menungsa orang menungsa kana orang menungsa orang wong kana orang wong lah ngoten iku mula ayo pada rumangsa aja rumangsa bisa ning pisang kerumang sani. Allahumma shalawatuki salam kunjuk ayunan dalan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga muga bincang kita niki sing rawuh nggone majelis menika termasuk ewone bahkan jutane manungsa sing bincang padha pikantuk sawatipun Kanjeng. Pengin mboten Bu? Bapak-bapak nggih pengin Pak. Pengin mboten Pak? Nek kepengin pikantuk syafaat syaratipun ngertos dereng. Pun ngertos dereng. Lho jane nggih pun ngertos syarate ayo sregep maca shalawat esuk sore awan tua lanang bujang duda randane mon ya. Ya moga-moga randa-randa pada maca selawat berkah. Allahumma Allahumma lho krana ngoten iki moga nek kok kurang selawat kok kados saire pun di napa dinyanyekne kali napa grup selawate nek kurang selawat ya uripe kurang kurang ne kenapa nggih coba jenengan napa terusno amarga kurang selawat
kira-kira orang tanya butuh ah. Yang penting milo mengangge kan ketone pinter ah. Amarga kurang sholat uripe bakal kurang nikmat, gampang kecekur maksiat, uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk ning koncoku kaku-kaku, ayo podo ngakeno sholawatmu supaya tentrem hatimu, selamat dunia selamat akhiratmu. Jenengan jawab sholawat ngoten nggih, sholawat ayo Gusti Allah wae. Oke, selawat. Selawat ayo. Wong malaikat wae. Sapa wong sregep selawat uripe bakal nikmat, selamat dunia selamat NKRI harga mati, selawat sampai mati, taubat sebelum mati, taubat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ayo pada tobat sedurunge, sedurunge wong bakale garep pada mati, garep pada sing lanang, sing wadon, sing tua, sing enom, RT-ne, RW-ne, kaduse, carike, mantene, santrine, kiai ne, kiai sedo loh, mati jangan banyak kajen kajen belas sumpah, apa depe wong cilik, kiai mati udah jangan yakin orang kajen, mengko gelem ana sing tegel kae kiai ne jodong, masa, masa iyalah, semoga engko jadi berkah, alhamdulillah. Lan iki moga engko sing rawuh kesempatan menika ndherek hormat ya sandhel Kanjeng Nabi, tak aja mau selawat muga-muga benjang dope kantos syafaat Nabi Muhammad, alhamdulillah. Lho kranten ngoten iku malaikat nggih ndherek nyuwunke kula panjenengan sedaya Bapak Ibu, malaikat suwan nggone Kanjeng Rasul matur, ma matur, matur pripun? Kanjeng Rasul, kula mriki badhe nibake sumpah kali panjenengan Kanjeng Rasul. Sinten umatipun panjenengan termasuk piyantun-piyantun kali kutha lan saiki wonten ngene sing hadir nggone majelis menika Kanjeng Rasul. Kok kersa selawat kali panjenengan kaping sedoso Kanjeng Rasul, binjang nalika kula ngoti bali sujud dengan asale Allah Subhanahu wa taala, jaluk ngapura tiyang-tiyang sing kersa selawat kali panjenengan. Kok dereng recik di ngapura dosane, dereng kula angkat sira kula sujud dengan asale Allah Subhanahu Allahumma jenengan Bapak Ibu dicaluk ngapura kali malaikat seneng.